ragat peda murah. Terus diganti neh, dipasang neh, dipreteli diganti neh, dipasang neh. Alah iki lah ses, topine jan ses weh. Kan? Nyapone to, Bu. Aku apa gawe video lho. Iki apa ae iki? Ki nganu ki, nabgire ngene RX ki. Sing mbok tukoni iki lho apa? Nabgire ngene RX, Bos. Orinyar. Lah, paket ki teko, Bos. Siap. Tigere siap dibenakne. Wis to, tahun baru, baju baru, pakai motor. Tahun barune wis. Oh iya dari Riyoyo. Riyoyo duite HR-an ses digawe baju barune peda. Nyapone. Kok malah barang atos sing mbok tukoni. Alah ngene iki piro to, Bu? Iki lho piro 20.000 iki. Pakai duitmu to. Alah iki nek duitmu akeh. iki nek regane 20.000 karo iki. Dituku ngono-ngono. Lah iya iki regane murah 20.000 iki lho sakan kampase sakan 20.000 yo gak oleh kok ngapusi yo aja terus-terus. Domongi yo takono wong-wong to iki nek regane 20.000. Ngene iki lah 20.000 ya to. Pedamu sampe mbok apane neh kuwi. Wis to tak gawe ban cilik-cilik apene. Wes kowe iki 220 karo 250. Lah 205. Gak aku ora tuku klambi, aku penting pedaku ganteng. Alah. Alah iki regane murah, Bu. Karo klambimu larang klambimu iki piro to? 20.000 entuk loro iki wisan. Ngono kuwi ya tuku roti-roti apa-apa ngono. Lah iya, lah nek roti kan larang to. Penting kan murah regane 20.000. Ya mukane buke apa apit Girioyo lah ngono. Gae panggah buke sing tuku dhewe. Lah piye to? Iki regane murah. Iki regane murah. Peda wis. Alah, ragat peda murah. Terus diganti neh, dipasang neh, dipreteli diganti neh, dipasang neh. Apa enggak ngono ae to kowe iki? Bah. Kok setilahmu iki lho wis. Iki regane iki domongi murah, wis aja omong. Murah ya panggan teh atusan, Pak. Ora iki. Lah loro iki. Ora iki 20.000 iki loro. 20.000 loro. Lah nyapa itu loro? Citake dudukno kok. Lah iya iki sak set iki 20.000 iki regane iki lho. Alah. Gak wis kono mangan barang atos kuwi ae wis rasa.